Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali esok lan guyumu. Apik kuwi jenenge mesra banget. Saiki kluthuk kowe duwe apa ora? Kowe ana ngendi? Oh, mboten iso niku lagu kula ben gawe lagune dhewe. Apa kok lagune kancane? Kowe bae kok ora duwe lagu to Duk jaremu mang iso. Tapi kula duwe lagumu tapi anu nun sewu tak saire tak ganti. Coba kaya ngapa? Diaturke. Truk. Bojomu ning kamarku tanah sene wis ana seminggu. Ya terus jajal. Ngene rasane Apik terus beda karo liyane. Sing beda ki apane? Tantang gawene. Nah, sampean layang kangen ngertos no? Dalem nggih. Rama itu. Nadane sepiro ya? Layang kangen. Se. Ero apa ora? Ngerti tapi lali. Lho, ngerti kok tapi lali, ngerti ya ngerti iso ya iso. Aja emang. Ya paling tidak sinden itu harus konsisten. Nek iya, nek ora, nek iso, nek gak. Coba lan, Mas. Konsekuen. Nada biasane karo gamelan ya. Coba sih. Nggih. Larase piro? Laras. Rama itu sapa wong sing ora kangen. Nah, itu loh. Coba, nah Mas Sun, oke. Loh kok malah ambekan? Jajalan. Cedeke miki. Yo. Iki suarane padha Mbak Dia. Neno. Bibrimi sametakiyu Timi bing lesiu bri love me one oh to me then I say Kluthuk wis ora apa-apa. Mati kowe Duk. Teko perkara asmara iki mati. Oh piye Mas Saman? pedot. Pedot apa bedot? Percaya aku. Kok kayak dumu-dumuan ta sindenku suwi tak pikir. Kok padha putih Kuatno atimu Sahayu Tampanono Pusakaku Kok cahayu tampanono pusakaku. Aku kan lagumu bojomu ning kamar.